Mimin Apri kula paring jumeneng saka palengganipun. Mangga. Ya kancaning kisih gembira. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Macangi. Saya dina saya cantik, tambah dina tambah ayu ora kaya kowe. Matur sembah nuwun. Ya kaya ngono kuwi perawatan penting nindakake apa kuwi skincare dan sebagainya. Sing penting ki ngupa jiwa ki mau ya kabeh awak srengeng badan iki kudu diupakara sing kanthi apik. Niku nggih penting. Niku nggih penting ora kaya Mimin kuwi. Wis tuwek, wis kaya ki mau nuwun sewu kurang dalam nggarap kahanane awake iki mau kurang diperano dipersudi sing apik. Sarandune badan nggih kaya wong wedok lumrahe lho. Nek liyane do suntik putih, liyane do sumpik putih kula nganggo air wudu lho. Pun bedane napa lho? Sampeyan nganggo air wudu. Nganggo air wudu. Ya Pak Gareng. Kene kan rak wudu. Lak mestine salat. Lah nek salat kowe nggo ruko apa sarung? Kok dadak diceritake ya mestine nganggo anu piye? Anu mbok menawa ngesor sarungan dhuwur rukuan. Ya ora. Ya sarung bae anu sarung ya leres sarung. Oh wong sing wedok iki weteng munggah kan berarti sing dikeki rukuh ki weteng munggah. Heeh. Weteng mudhun tetep sarungan. Nek urusan ibadah ya apa mestine. Patah niku menawi panjenengan kok ngalembono kula sithik niku napa dosa napa dos pundi panjenengan? Ora perkara dosa kuwi kenyataan kok. Fakta kok. Fakta kok. Nuwun sewu nek Apri sing madolke. Bisa wong pirang-pirang sing nyenengke. Balik kowe iki mau nuwun sewu nek ora mesake ora mungkin nanggap kowe iki ora mungkin. Sak ngeten mawon, apa subjektif panjenengan? Aja nganti subjektif. Panjenengan kedah mitereng kalian para pamirsa. Antarane Mimin kalian Apri menika sulistya pundi, endah pundi, peni pundi. Saiki sing nakoni Gareng para penonton piye? Kita kesanipun objektif nggih ta. Apa nek aku leletek menungso, nyatane aku ya ditimbali rene. Oh iya, piye? Iya. Iya, Sap. Objektif tekon Mas. Iya. Ini antara hidup dan mati lho iki nek nganti hancur dina iki ning jalin ra ditimbali tahun ngarep kowe. Aja nesu. Kowe nek nesu susu mung nglumpuk. Aja nesu. Biyen objektif nyuwun suara para pamirsa para penonton dipoting. Kok sajak kabeh mbek aku sak liya. Apri kalih Mimin ayu pundi Pak Bu? Oh Apri. Apri Pak Mimin balenono. Sing kokono sih. Apri kalih Mimin cantik pundi Pak Bu? Apri. Rungokno. Kok ya krungu ta? Sing kandha ngendika nek Ayu Apri mau mesti hitungan mbek kowe men jatuh tempone iso diundur. Lah iki urusane apa wong iki sindan apa? Iso ngalembono asine ora cantik, bapak-bapak. Bapak-bapak nek nyawang wong wedok kan ora mergo rupa tok pirsane. Khusus bapak-bapak. Wis coba kowe dhewe sing takon coba. Engko nek dikira aku mempengaruhi. Mboten ngira-ngira hormat bapak-bapak. Saking manah panjenengan ingkang wening cantik Mimin menapa cantik Apri? Apri lho rungokno. Sing ngendika cantik Apri mah berarti arep pengen ngresake aku ning urung tak legani. Telek. Iso wae kok. Nah iya. Fakta. Leres ngendikane bapak. Dadi wong nggo sarana nyambut gawe iki ya dirumat awake ngene iki. Ngono lho karepe Pak iki. Aku ora tak nggo dandani rai karo anu Mas, tak nggo anu tuku Mas Picis Raja Brana kan aku. Wedhus sombonge. Alah, kowe iki gur tuku ning Shopee lho kok iso nggo pamer. Nyatane ya ditresnani Pak Tris sak dhewe suwan rene. Iya. Pak Tris, Pak Dewi, Pak Didar,
Pak Lurah matur nuwun sanget. Sembah nuwun Pak Lurah ugi. Lah nggih. Kula sampun manggi wonten pondokan ngeten iki wontenipun Pak. Kula niku mboten ayu ning nyenengke Pak. Waduh Pak Lurah lho. Kudune Pak Lurah kan utusan sapa mendelegasikan ya kerja. Ning mboten kula pengen kepanggih penyan langsung sing do wong do ngaran min elek-elek nyatane penyan ku cantik nyenengake. Lho iki sing jenenge wong wedok gembetot ya iki lho. Wedok kok gembetot iki piye? Saking menarike lho. Wong nek dibethot ki lanang kok wedok kok gembetot. Iya. Kanthi ucapan panjenengan kagem warga Jalin pripun Mbak Apri se. Mugi-mugi warga Jalin tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah tutuk momong putra wayah. Amin. Rejeki gangsar amin. Mas Mimin Mbak Mimin. Oh iya. Mugi-mugi sedaya paringan sehat. Iya. Gambar rezeki, pinaringan bejo donya bejo akhirat sanca rukun rumaket tanganipun sami pasederekan. Ya. Nggih. Kowe mau bar nembang karo Mbak Rini asli piyayi wedok terus ya cantik. Nek terus piyayi ngene iki pamane nembang karo kowe no kira-kira perasaanmu piye rek? Kowe mungkuk-mungkuk apa ya menikmati kira-kira Mas? Aku ki ya wedok. Nek kalih niki niku ya rasa-rasane kaya kula ki adepan kalih Rini, Pak. Nek karo kene. Nek karo Dedek Mas. Aduh kok kaya malah adep-adepan karo Pak Lekku dhewe. Kok Mas Pakmu cilik piye lho Mas? Kok ya ayu. Pawakane lho nek disawang komburi, lho nek sawangan komburi. Lho, wong ya bodi, bokonge ya jentit. Jentit komburi ya. Komburi. Terus Komburi ya wedok lho Mas. Komburi wedok. Kok ngiringan. Coba ngiringan coba. Lho, kok ngiringan nek kok kadoan ayu. Ayo diceraki. Jenggote ting ceringi. Tak pateni mbok sing resik. Mbok nek ra buliyeng iki ngopo to wong iki jenenge wong wedok iki dhewe-dhewe kok. Sing resik iki lak ya resik ngono. Piye kakung kan ya ana sing berkumis ana sing ora, ana sing disimbar ana sing ora. Lah aku piye putri sing berkumis kok Mas kok Mbak Is Dalia. Iki profesional kerja. Profesional kerja. Nek teng dalem nggih mboten ngeten niki. Nggih. Ini kan tuntutan pekerjaan secara profesional. Lek men niki nek teng dalem sambene lho sampeanmu apa? Ya ing wedhus Mas. Lho ngeten niki Pak. Ning wedhusku ka wedok kabeh ki Mas jenengan gelem dadi lanangane ora ya Mas. Jenenge kanca ra ya tubinan turuk sinaruk ra apa ta Mas. Wedhusmu wedok kabeh. Wedok kabeh Mas. Pokoke wis wayahe paribas. Aku mbok kon dadi. Heeh. Apane? Sapa ngerti kok dagelan apa jenenge wedhus kono sing sah dadi dagelan menawi ning kok saking jenengan gelem dadi lanangane pejantan. Kowe dhewe lak ya iso to wong kowe ya lanang. Lah iya. Jenenge kok wakil. Saking Mas Parjiotara matur sembah nuwun salam kagem Mbak Mimin kali Mbak Apri. Sing wingi nimbali awake dhewe terus kowe temengsang mobilmu neng galengan kaya. Nggih wonten tara kala wingi. Saking Mas Ari Mulyanto sugeng dalu nggih saking kula penggemar berat Mas Ari Tangerang matur nuwun sanget Mbah Sukaji saking Welingi Blitar monitor Pak D salam kagem Mbah Madya menika ponakan kula saking Laladan Pekanbaru Tole Ari Tetuka Mbah Sukaji Welingi matur nuwun sanget ya sugeng dalu kitantut menika wongon saking Pak Nardi wonten Cakung Karangdawa matur nuwun sangat. Wah jan coba iki panyuwune Budariem sik. Oh, Menapa? menapa? Ibu-ibu iki dicaosi sik. Oh, ibu penting. Budariem ki mau ngersake caping gunung dijengglengke. Sing nembang Mbak Apri kali Mbak Mimin. Nah. Sing jenggleng Mas Gareng. Ya. Nek jenggleng aja rasa-rasa lho Mas. Apa? Aku rung selesai masa nifas kok Mas. Apa tuh mon Sukime nang rembug nipas barang kok seneng mbok umume ae. Kabare malah bar mes kram kok kuwi, Pak. Wis kram metune sotil no kok malah. Mulane kuwi wong yo nika-nika wae. Wis anggepen nek Mimin ki wong ayu ngono to Rek. Nggih, Pak. Santi warek pepanggon kaya panjenengan paribasan karo Mbak Rini mau lho. Iya. Iya. Lumayan kena nggo kletik-kletik ngono wae. Ya. Timbang Bu. Siap ya, Pak? Ya. Ya. Saben bengi. Iya Mbak Madya. Suarane apik, wonge ayu, Dek ambune enam. wangi. Geleman.
Lah kok geleman piye lho? Lah nek ayu mongko harkat martabat wong wedok iki kehormatan. Ayu kaya ngopo paribasan resik putih mulus kok nek geleman didol murah lho. Rada rupane rada elek sithik kaiso njaga kehormatan. Kena nggo conto srawunge apik sopan karo bojone gemati karo maratuwa gemati. Lah kuwi ayu nek mamah karo maratuwa ngancap nek diutang disaur padu. Wong ki nek jarkoni ngono mbok ngelingi 10 tahun kepungkur. Iki enek peristiwa apa kuwi? Kono ra alumni panci. Kowe iki piye to? Kan 10 tahun kepungkur. Dene mata kan saiki hijrah. Mangga. Mas, aku malah mesake. Mbok ngadeg kowe ora apa-apa, Mas. Aku kok malah sing ngampet lara ya, Pak. Awakmu lemu bareng dodok malah ngene. Ngadeg mawon mboten napa-napa. Iki malah mlakune kaya rangga mambengi. Iki monong menghormati ya dhewe, Pak. Iya bener. Attitude Etikane luar biasa. Adabipun menika sae. Elok tenan, elok tenan. Ki anak kuamos ya eneng, lek kampret ya nusul alhamdulillah. Pakku cilik wayang. Menong ya. Dadi ya, Pak. Oh, ya ampun, dah seneng atiku. Dadi becak urusan. Genten kono le tuwa. Wong wedok mentel. Piye kok serik lho kowe iki? Aku cuma nggo adab ketimuran kok. Paribasan suket godhong aja nganti krungu tanggane aja nganti krungu. Ya nek di omah dhewe nek dadi ci karo maratuwa nek polahmu kaya ngono para wong tuwa gigrik malah. Lah kowe garek mampu apa ora? Halus. Majang. Gak sing bawa kene ta? Ara kono njenengan jengleng bae. Kon jengleng aku sing alus ya, Mas. Soalnya aku bar pijet aja. Ada rene sik. Alon, Mas. Oh, alon. Malah jegok iki piye kok. Alon lho, Mas. Yo, nyamping. Istrimu adalah sawah ladangmu. Moh tak krenah ngadeg mengkurep lumah monggo ning adhe iki menungso nganggo cara menungso aja nganggo cara kewan. Alon, Mas. Lah nek iki sawah ladang. Heeh. Aku rasa-rasen macul nek kaya ngene iki. Lah lemahe berok. Nek men agama ora ngono. Iya. Yen memajang mongkar. Wedok. Wedok. Aja ngisini-sini gurumu. Ya wis kowe wae bawa lek. Kowe iso nyanyi lek mergo sing ngajari guru. Iya, lha wis kowe wae nek nu. Yo. Yen tamu. Yen memajang mong karo Jahanur bawa pemengi to kuline Awas. awas lho, Pak. Kok angel mentos. Engko suwe-suwe nyaman, Mas. Nyamane nggon ngendi? Wong goleki ora ketemu kok. Aki prei seminggu, Mas. Ampun nyaruwus nggih. Prei iki ngopo? Jadi wong wedok ya ono alangane to, Mas. Apa kuwi? Iki menjelang masa subur lho, Mas. Seminggu prei iki Nek liyane seminggu aku 80 dina, Mas. periksane. Kesuwen kuwi ora anu kuwi pendarahan mesti. Kok ngantek 80 dina men. Lah jenenge wong wedok traing noter rembes sing madu ora mung embi-embi. Lah kan kono luar maksudnya biasa. resik tenan ngono lho, Mas. Bulanane ora lewat gone. Kuping kono. Dari kaki. Kagak dodahar lho. Kampu kuwi. Aprikok Awas ya. marayar dar anu ra sida. Kembang. Ya. Kembang wae petan guna Kok
kene bagian sampah to, Mas. Nyat kerta gua regetan tok kok. Piye bedane April karo Mimin beda ya Reng ya? Bedane apa, Mas? Lah nek nang April kok iso jliang nek Mimin kok klotak ngono piye? Niki wong gua regetan ngoten. Oh. Nanti bar keng mriki mesti reget terus guake mriki. Upama bebojoan ki tetep enak sing mbok enom to, Pak. Lah wong umpama mlaku men pun beda, Pak. Mlaku karo aku lak beda, Pak. Tapi jenatang tindak pundi Mas Gareng ngoten. Berarti tidak pundi Mas Gareng. Terkesinden cantik Pak nderekke Pak Tante. Oh, yang teng pundi? Wonten anu. Jalin. Oh, alah ya. Serasi to, Pak? Serasi. Nek karo aku Mas aku mbok tuwa sing kami jenengan prihatin bebodro ya Mas. Aja disia-sia. Wah yo to. Le Mas Gareng badhe tindak pundi? Ngawinke jaran. Aku garwamu lho Mas kok jaran. Aku karo kowe iki duwe jaran nang omah terus golek jaran lanang Kenapa ngono ndak persepsi buruang sing rasane karo rumah tanggane dhewe lho Mas. Wong kagek golek jaran kok. Kok nek ora ketemu jaran lanang, lanangi dhewe ya, oke lanang. Karo bojo ya kudu sing adil ta Pak jenengan ki antarane mbok enom karo mbok tuwa. Nek aku pengen jalan-jalan ngono mbok tumpake mobil apa to? Paling ora kaya kowe iki sesuai karo postur tubuhmu Alphard. Alphard kowe iso nginggok ning nggon dhuwur kae ya Pak. Oh ya Allah. Alphard. Mas aku pengen traveling. Yo ora apa-apa. Anu nak aku wedi nek sikilku engko varises aku nek mlaku jarak jauh. Ora mlaku, tetep tak tukone kendaraan. Wong lanang tetep adil. Makasih Mas. Kendaraannya apa? Tosa. Tuh saya nggo ngusung rabok nang sawah iki Pak. Engko mburi kae kasur malah penak kowe iso turu nang. Malah kena alami asine ya. Lah yo ngene. Iya, kok nek misalnya dhewe aku keluwen ning dalan ku aku jajake ning restoran to, Pak. Paling ora restoran, makanmu ki aku eman-eman rahimmu. Paling ora ki hamburger, pizza, spaghetti. Oh ya Allah, ya tergantung wong-wongane. Makasih sayang. Ya. Ya. Jaga sehat. Aku makanan sing alami, Ayah. Iya. Ayah. Makanan sing alami. Aku nggak mau ada bahan kimia, Ayah. Yo ora enek bahan kimia ora enek. Makanan sing wis apik pokoke. Apik, Ayah. Ya. Apa? Sego aking ya. Wis apik hari. Aku ora lara gula lho ya. Demi kesehatan. Demi Iya. kesehatanmu. Ora mergo mbak ini mergo sayang ya. ya. Tenan. Ben ketok gebiar wong tak tukokke mas-masan. Aku kan nggo mas-masan anggon-anggon gelang kalung ali-ali komplit. Bener. Makasih. Antingmu kok bunder. Mas. Mas, gelangnya ya ngono. Bunder. Kalung. Mas. Kalungmu ya bunder. Mas. Mas, makasih. Dedek ya cilantan Ayah. Iya, antingmu ya bunder. Oh, Ayah. Kalungmu ya bunder. Kok ndak tipe ya bojone gareng mbok tuwa sing mangke prihatin mau santi ya. Gelangmu ya bunder. Oh, Ayah. Kalungmu kok ya bunder. Ayah. Pelek becak ya. Terus ke ya. Sakit tang sopane piyai jalin piyai nah bulan wis jos. Elok iki nek ra fisike kuat tenan iki. Upama dadi sinoman kene wis ra kuat to, Pak. Wedi. Apa? Wedi nek mledhos. Malah kemetu saka Karang Taruna gek tes nyinom wis ra lulus kok. Malah matuk ngono malah. Wah iya. Pak Citen. Bareng apa to, Pak? Iki ora dipalarke. Ora kok ya kan gaya aturan. nek arep Kanca-kanca gak perono. Iya. Arep ngatur. Iya. Wong ono gineko ning Klaten arep ngatur. Ora sah nesu. Golek pakan ya pakane ora ngono kuwi, ora ngatur. Iya, Klaten. Iya, men Suki, men. Lah, meneh. Lah, Maju menengahe aku malah mau mesake sampean tenan. Iki sing mburi ku sing mesake sing mburi Ngadepe iki. ora apa-apa, Mas. Tenan mesake. Ngene iki ora lakangmu lara lho, Mas. Nggih, wis sampean ngadeke ora apa-apa. jumeneng mawon, Mas. Nggih. Masyaallah. Lho, Pak. Lho, sempakmu ketok to. Kok dadak sian. Lah ngono wae malah ora apa-apa, mesake aku malah. Nggih. Kula niki dadi ora kepenak, Pak. Lah kene ngadeg kono ndodok ini malah ora kepenak kula, Pak. Aku wediku nek lalu Sehat-sehat selalu Mas-masku Karang Taruna. Hebat. Luar biasa lho, Pak. Seragame? Penonton iku nggih diparingi snack. dicaosi seneng. Mboten namung tamu undangan ning penonton nggih Dicaosi. diparingi. Jalin nok le.
Ngen kula mengke kerduse kalih mang buntel kemawon nggih, mang cendel keten gerobak kula nggo dodok lawang ning omah. Dodok lawang apa sing nang omahmu mung kirik kok dodok lawang. Kirike jenenge Sapa? Ranoa. Sing duwe jenenge Sukimin. Mbok ben panjenengake abange mbok ben. Pacitan sermi Nah apa ora? Neh no. Neh to, Mas. Iso. Keluarga yen bahagia. Bahagia mesti berkemistri. Apa ora rusak bekakase ya nek dijeruk semono. Lho wong ki nek ra kelegan ngono kuwi padune pengen. Nek pengen ki ngomong kowe. Sing penting aku ora kokean, sing penting intisarine kok sampe maknane kasih sayange kok. Bola-balik ra tekan nggone. Kuwi apa? Ayo. Panas. Ayo, Lek Sukimin. Ngopo Sintia gak guyu ngopo? Kok Lah wong sinden meneng kok di. lah aku sudah nyuara lagi unjan aku kok. Apa tekan gone? Santai ae Mbak, ngono dhewe kok. Apa tekan gone kungkung. Pak Tantun ya memberikan kesempatan karo aku. Allah bisa karena kalah biasa. Jangan bicara tidak bisa manakala belum mencobanya. Apa bisa ki? Banget. Cahayu-ayu kok pikirane kaya ngono ledek resik peceren. Bisa. Anu enek kowe kene ben ora disawang ngene iki. Kamera kono ijolan. Kamera itu tidak berbohong sak kalam dunya. Iya. Ngerti lho kok. Sabar. Mang briefing sesuk sindian-sindian kok. Pak briefing. Nek bintang tamu ampun ngecek sabar. Sing sabar. Sabar kok kono iki sabar iki kene. Atiku jek ning kene pindah mudhun kene iki kene. Lah kene ya rewel kok. Kono ki ora sabar. Lah Mukidi. Matur nuwun iki penonton TikTok ada 1000 alhamdulillah. Wah iya. Monggo bengi iki barengane ya luar biasa. Wah iya. Yo. Terus ke. Sik mesti ilmu kleru kok. Lha piye Mas? Nek mingkup wedok, nek begagah lanang. Nah ngono. Mbok Mas malah besesek. Dan Parikane Apri piye? Warga Jalin, engko ditutup karo Lek Gareng. Oh iya, Mbak Mimin ya parikan. Ayang-ayang. Lagu saiki. Sing nonton wayang mugi kathah rejeki. Amin. Monggo ingkang kula takdimi, ingkang kula hormati, ingkang tansah kula dereki, ingkang kunurmatan Al Muharram. Haram. Lek Ayo Sukimin. busuk. kok busuk piye ta? Busukimin kok. Busuk ya bukiki ngono kok. Bukiki. Bukiki kok busuk. Lah nggih mriki pengiyato. Bela nek Butarni monggo Butar. Monggo Bu Ervina, monggo Bu Er. Apa Mbak Rini ya Monggo Bu Rin. Lah aku bukiki busuki meneh ya bukiki. Ya busukno kok. Lah timbang Bukimin. Aku salin. Aku salin. Diinjen yoga. Alah. Sing doyan karo kowe sapa paling gepeng. Kan ya pengen do ngerti aurat kuwi kaya ngapa jenenge wong ta wong jenenge. Wong isine gur beli gue. Diinjen. Aku salin. Iya. Diinjen yoga. Mugi warga jalen bahagia mulia. Amin. Bahagia mulya, tentrem atine, tentrem penggali, aman le golek sandang pangan. Ayo Reng, tutupen Reng. Nggih. Nang Banjarmasin, bablas Sulawesi, kabeh warga njalin pinaringan berkah rejeki. Amin. Ki sing nimbali jenengan Pak Tris Trianto.
Parian nggih Pak Tristianto. Tristianto. Nggih. Ya ya neng Tosuro. Neng Tosuro. Kulaan jamur. Pak Tristianto panjang umur. Amin kalau Pak Tris. Ya kowe ya Pak Tris to? Ya. Ndang. Kowe sik apik kowe. Ya, Pak Tris. Neng Ngayogyakarta. Heeh. Tuku tahu. Pak Tristianto, Dek Princess I love you. Masuk kene masuk. Ki pas sesuai. Ayo Lek, kowe Lek. Enggak Mbah, Mbah, Lek. Kok Mbah lho? Dik. Pak Dik. Pak Dik. Dik. Gareng neneko. Waduh. Wong neneko kowe. Lanang. Angger nesu kok lanange metu. Iya. Gareng neneko. Iya. Disawat cah ayu. Ora apa-apa. Sama cah Tekone ayu. disawat lek sahayu. Ora cabak. Mugi Pak Tristianto manggih rahayu. Amin. Dongane wong traniaya akeh mandine timbang orane. Kulon ku wong elek ning atine resik marahi dadi ya guntur tapane. Oh berarti baik clean. Saking resik niku lah Pak, teng rumah sakit terus. Pindho wis ae. Iya. Panas suteleng-aleng. Tapi guna. Yo, ato-toto. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, karena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti telah jatuh cinta kepadanya. Apa jogetmu? Iya. Sebelum aku tahu terus apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Hey. Sebelum aku tahu. Iki ngiringi sindan apa memet diteretek toh? Mas Gareng bintang tamu, Dek Apri bintang tamu, ingkang minul yueng Mbak Mimin ugi bintang tamu. Tapi kan beda, sesama bintang tamu cara jogetnya kan beda Pak Nyun pangapunten. Ngopo? Penyanyi kang wicaksono. Piye? Mugi danganing penggalih menika paring pangertos sekalian lare-lare menika. Lari-lari ning ngopo? Lah nek kula kaya wong men ditretek kaya nganu wong maling niku kados pundi menika? Lah karepmu piye? Nggih kados Dek Apri sebelum aku tahu apa artinya cinta. Oh ngono. Lho nek Dek Apri lak goyangane itu bagus sesuai ngono lho. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, Terlena aku dibawanya ke sana. mandeke piye? Loh, mandeke penak. Ngono. Yo sampean iso Ya. to. Panjenengane Kang Dawi Piye karepmu piye? Mbak Mimin goyange ya napa iringanipun kang ugi kados Dek Apri ngaten. Iringane kaya Apri piye iringane? Iringane piye mau Apri? Ya kaya makae lho. Kompak Mas. ngono apa piye? Kompak sing Oh, penak kompak. aja kaya mamet ditrotok ngono mah lho, Mas. Ya unine Ndak piye? kaya aku wong mulih digaruk lho. Unine. Sebelum aku kan ijek cekatan sindian wis tua, wis umur ning agek ini ijek energi. Sebelum aku tahu Oh, tak. Ya. Oh ya. Ya mangga, ya. Oke, paham? Oke, paham. Paham? Paham. Gak ada pengulangan. Nggih. Nek pancen kowe gapero sejati, ora penyusup, mesti apik. Penyusup ki sapa? Nyusup ora enek penyusup. Alek kaya nang negara wae. Aku gak pero ki nyusup kabeh kok. Jenenge wong ajeng Piye tadi tek. sebelum ritmene ngono ya. Oh iya. Yo, mangga. sing on tempo. Om tempo. Yo, ayo Pak. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena
Karep neng ndi? Karep neng ndi? Pak Lurah, Pak Tris gandeng kula pun lunas. Niki bukan masalah keuangan. Harga diri kula hancur malam ini. Lah karep neng ndi? Wek nang endi? Tek-teki gunake gamelan. Dadi arep pulang. Nek arep mulih ki ngawasno. Apa? Lek mbok gawa ki tasku yayakan ae. Matane kleru tas. Wong nesu ki wuta kok. Aja meneh wong tas bojone wong sok lali kok. Wong nesu kok. Piye tek-teke mau kleru ra? Matur ki sing apik ngono lho arep. Tek-tek iki nganggo gamelan. Dadi nganggo ditabuh. Gunane gamelan sing endah kaya ngene luar biasa. Oh, tek-teke iki nganggo gamelan. Oh. UNESCO wis mengakui lho. Apa? Gamelan men kok ya diakui kok Mas. UNESCO to. Mumpun mengakui UNESCO kok malah gorar tek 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 tek. Berarti dituthuk ngono. Gembuk kok akune piye to kanca-kanca ki? Ya baleni. Lho apa-apa ki lak gur garek ature to, Dik. Sing apik nek ngatur iki. Sing kompak. Staccato. Mau staccato saiki sing kompak bareng. Greng. Wah. Gereng Aja prei. sing ting kluthik ki aja ndak ndarani ora ya. Gereng prei. Yo, Ayo, Mas. sebelum Sebelum Aku tahu cinta terlena di bawahnya ke sana. Setelah aku tahu kalau dirimu wandu. Mang pateni kula Pak kula pun pasrah Jiwanegara kalian penjenengan Pak Tris pun kula pasrah Jiwanegara. Lah piye lho? Wong kok seratanane angel banget ya, Mas. Kudune lak pasah Jiwaraga to. Iki pasah Jiwanegara iki. Kowe iki kon gereng dituruti gereng kleru. Wis aku tak ran joget Mas aku nek yo ger MOU-ne ngendikane Pak Tris penting Mbak Min rawuh nggo ayu-ayu. Santi kan. Lho, mripat kocak mundarandir. Iki jatahe kira kok Kocak kocak. nek nyawang piye nek nyawang? Oh klip-klip ngono kuwi. Kuwi ora kocak ngundang. Kaya boneka kae lho Mas. Lho kuwi ora koclak kuwi. Lah apa, Mas? Kuwi cacingen kuwi. Ayo nak gadget nak. Mbok tangi. Tak ambekan sik Mas. Nafas bantuan. Kok Mas bantuan ki gelem rek. Kompresor Mas, kompresor Mas. Lah iya. Natian wadan sarata lanang. Tutup lek. Inumane banyu bane ayo nak Neng ndi? ya langgame Ya. kok neng prok Sik. kok tak anu neng ndi sok bocah ingusan sok ora Sik, Pri. Dalem. Iki mengko rak Pak Tris ki mau yo ngersake bajing loncat Nggih. kanggo ngirit tenaga dan pemikiranmu. Nggih. Iki ben caping gununge ben Mupidah. tidak. Oh. Nggih no. Oh, mengke spesialis bajing loncat. Bajing loncat anu lagu Bajing loncat. Piye ta? Bajing? Bajing loncat. Oh ya wong kowe engko loncat. Mengko bajing. kok Mas pacar aku kebun binatang kok Mas. Bajing loncat. ora ngono kuwi. Ngono kok lebon binatang. Manusia tanpa binatang ya kacau. Lah nggih kok kesangetan sanget lho. Ayo Mupidah kene. Ya, Mas. Yo. Lah mike gawa. Mikir digawa. Ya. Halo. Halo. Selamat malam Mupidah. Ayo. Halo suara kamu. Bukan mukrim. Bukan mukrim iki lanangan kok mangsamu iki. Nduk, Lah kan Besti. nduk. Besti. Sadar. Weteng munggah iki Lydia Kando, weteng mudhun Ahmad Albar. Sadar. Pengen ya. Pengen. Aku ro kowe genah lanang do lanang kok. Lah nek iki pengen ngene iki. Kene rong nawani kok. Ya ora to. Ayo ndak diaturke. Nggih, niki dilanggamke riyen. Langgamke sik. Ya. Langgamke didampingi mengko nek pas dangdut irama rock and roll Mbak Mimin, Mbak Apri raturi lenggah. Oke. Ayo gadis Tulungagung.
Dimultikokke karo Pak Lurah kok. Mbakmu pindah enten Pak niki. Pak Lurah. Lah iya. Mangga. Ya. Dek jaman barajuang. Bukan Jan. Lah iya wong wedok asli kuwi. Kaya ngene iki. Heeh. Waduh, bahaya iki. Upama dadi bojomu ngono piye iki? Gelem ra kowe? Gelem ning kamare kudu rapet, Pak. Lah kok iso? Ha iki malam pertama rampung iki mesti ning ngarep lawang. Enak tenan. Lah kan iku kan mertandake aku penak tenanan ngono lho. Kan jenengan nggih ngrasakne penak ora? Penak. Penak goyanganmu, penak suaramu, penak. Kowe iso ngene iki. Wah, iso tenan kala menjingmu. Aku ya iso ning tekan rasaku, Mas. Hah? Aku ya iso ning ra tekan rasaku. Lho, tekan-tekanke nang kene ora tekan iki ngopo? Duit ora tekan iki lho. Lho, lah kuwi garek iki gagasen. Wis ora ini trontengan kaya ngono, tekan rasane ya nyatane. Lah kowe iki ngopo? Nah, capek ngono. Capek ngono. Awas lek. Awas. Engko lek ususe metu piye? Kaya ambon peniti. Capek gundul. Capek.
Caping. Cepeng gitu. Kowe tek malah kaya mendemari mas to kowe iki. Kaya iki lho, kaya gendok iki lho. Lho, kowe lho. Jadi piye? Caping gunung. Caping gunung. Penak tenan. Yo, Ayo ngono. kudu iso. Mantan kondektur kok. Nyun idi palilah para pamirsa. Ora sae dipalilah terus. Milani. Kowe iki rasa njaluk idi, malah kono arep maringi idu. Capek. Gunung. Enak tenan. Niku kaya tangga kula nek nesu karo sing lanang nggih ngoten niku. Oh alah, mancing terus. Iki gadis Tulungagung. Iya, gadis Tulungagung nek kowe kan tulang-tulung. Lah soalnya aku dikuliti ranah pribadiku terus kok, Mas. Lah, hebat profesional. Profesional, elok. Ya jane nek nyanyi ngene iki hobi nyanyi, Pak. Iya. Kawe cilik niki nyanyi. Nyanyi apa? Napa man iki adus menyanyi kok, Pak? Oh iya. Adus niki nyanyi. Adus nyanyi. Sabunan menyanyi. Piye? Teng rai kemana? Di mana? Teko weteng. Kenapa? Teko kene. Ini apa? Samplokno, Mas. Keliwat no. Ayo wul jawul. Ayo. Iya. Dadah. Sakar bisa. Gunung tendang. Kaki Apero. Gua kabeh. Aja ngisi-ngisini aku to, Lek. Kaya ngene. Aja ngisi-ngisini wis tak cukur. So, umur pira kowe iki, Nduk? Serawe. Oh, berarti nggo namu putih kok. Nggo namu iki lho putih. Yes, Mas, tak klumpuk niku tak gone gawe idep. Elah, ngale nyelungat. Menika saking matur nuwun, Nduk, lenggandhe Pak Haji Suradi. Lalu Mas Dalang saking Pak Haji Suradi kuwasa. Pak Eko Nogosari matur nuwun, Mas Budi Komar terima kasih sekali. Kula Mbah Jinggot saking Semarang matur nuwun sangat. Tan kantor menika saking beliaunya pepunden kula Bapak Dr. Suratin. Katur salam hormat datang Pak Sri Hartanto, beliau teman seangkatan SMA. Wah, ngono. Mbah matur nuwun sangat. Ya. Mbah nuwun. Ya, Rangga, rene enggak? Wah. Ayo so, monggo diaturi serampat so. Ya monggo, dadah. Mas Rangga.
Dan segeng dalu Mas Rangga wilujeng dalu Pak Tantut. nah apa-apa ki diupakara dhewe kesehatan dijaga sing apik Oh, masuk angin. nggih masuk angin duduk mambengi Malan, Pak. walah Angin ora iso metu, Mas. wis buntet Dijaga sehate. Aja lali bio moringan. Ayah. Ya sehat ya Mas Ki Rangga. putra Swargi Mas Singkek. Ece. Penggemarnya luar biasa dijalin sini Mas karena lagunya Mas Rangga niki disuwun dening para kadang-kadang kanoman mriki. Karya Mas Rangga. Iya, ya kuwi lagune Nggayuh Lintang. Deh, ya swaramu diapik-apikke ya Le ya. Nggih. Berkarya meneh ya. Pripun Mas Gareng? Niki single napa duet? Oh, duet. Oh, duet nggih. Duet. Karo awakmu apa? Nduk Drias. Yo, Yas. Kowe ya mangga. Waduh, iki ya ndek iki ya keracunan iki ya. Oh. Mangan apa kuwi? Jenenge sarden. Sarden tahun 78 kok dimasak. Wes jan iki anak kula karo ponakan kula. Wah ngono. Ya ngadeg. Wah, Mbak Drias, nggih Mbak Drias. Wah iki. Dadi niki putra niki ponakan. Heeh. Lah terus Mas Rangga menawi ngaturi menika Mbak Drias? Adik. Oh, adik. Niki putrane Mas Singkek niku kakang kula kok. Nggih. Nah, iya. Weh, tenan iki ya sayange ra umum karo iki. Nek iki kewirangan ning guyu ngono geblak-geblak iki cah iki. Lah iya. Ya Dek sayang ya Dek karo. Oh iya karo kakang niku. Dhisik disenengi wong lanang tantang iki kok. Piye? Apa wis nyambut gawe kowe ngono. Sing nantang Mas. Iki wedi kok. Malah dadi buta wedi kae kok. Masa Mas Rangga TV kromo. Oh mekrok. Mekrok. Wong ponakane mekrok, dadi ya mekrok. Ha iya, mangga diaturke. Dados ya.
Mbak Drias karo Mas Rangga. Mas Rangga sik aja lunga sik Mas. Iki mau sik saka kanca-kanca Pamujakan. Pamujakan. Menika dari relawan pemuda bagian parkir Pamujakan. Iki mau ken ngaturke sampeyan 50.000. Iya, iki saka Mas Agus nggaden makino motor, iki ya kon masrake kowe 100.000. Mas Agus makino motor. Heeh, ya ora apa kok ya. Sing nimbali dhisik kan lho, Pak. Ya, nganggo mik matur nuwun Pak Agus. Matur nuwun para kadang-kadangane Mas Agus kalih kadang-kadang Pamujakan. Nggih, wadeng. Didongake sik. Mugi pinaringan sehat. Amin. Rezeki lancar. Amin oleh Rangga. Amin. Nah, iki nuwun sewu Mas Agus makino motore maringi mosok Mimin Apri senior dagelan. Iya. Senior jadel ini Rangga cah bagus. Kowe lak wis viral to. Seorang Apri Mimin iki lak wis viral teko ngendi-endi. Paling ora iki ya ngerti ngene iki terus piye carane. Nah, ngono kuwi. Aku nyun ambung tondo tresnoku ya. Ambenge iya. Iya. Alah, tondo tresno kok ya ibarat sak anakku ta kaya Rangga. Nggih, iki Mimine menehi mosok gareng senior ora ngerti meneh. Mosok gareng ora, ya bangeten ta. Kene wis maringi. Saiki aku ya kudu apa jenenge ora gelem kalah. Aku kudu nganu Rangga. Pri, mamak mripatku kuwi dompetku. Kok gayamu kok. Maksane kok dompet kok lomo kuwi. Kok gone wong barang dijo rasa. Lek gareng ora sah kayane. Ah, kene Le, aku nek ora ndang tak domke duitku ora ndang entek. Lek per untuk saweran lho, kok malah cucul ki piye? Lho mbok menawa ki pancingan. Iya Lek ya. Kuwi kintalan no. Lah. Sing 3 miliar nang endi Le? Ya. Anu ngampil 100 riyen. Lah jare 3 miliar. Kok enek. Waduh. Wis tau ngerti dik 100 urung? Mpun. Oh ya wis. dereng ngono wae. Dereng ngono ya. Wis tau ngerti dik 100 urung? Dereng. Ora sah ya kok ndak kaget. Iki. Ikhlas. Loh, aku lho setiap pentas wis entek pira lho aku. Pira itu ngono Le? Ya ngono diitung iki lho. Ngantek terasmu anyar ki sing gawe sapa lho Le? Lah kowe ki kelas ora kok diitung ki lho. Lahir batin. Ya ora usah diitung kok dadak kok kelas piye wis dadi teras apike kaya ngono kok. Iki nggo sangu kuliah setahun. Lho, kok kesal kuliah. Satu kok nggo setahun kok ya sedeng. Tukoke tanggalan lak Januari teko Desember to. Nggih sak rampung kuliah kok, Mas. Masa rampung pengestunipun kemawon. Nek juragane pit montor mau Makino. Nggih. karo Karang Taruna mbok dongake. Aku lho mbok dongake. Lah ikhlas apa ora? Lah jenengane mboten ikhlas. Nek ikhlas kita saya dongake ora masalah. Enak bali ya Le. Ikhlas tambah. Bilang. Ikhlas. Iya. Dongane iki. Ya. Wah, tak tambahi. Ya. Dongane. Nah. Dongane napa? Anu yo sehat ngono to Le. Nggih, sehat. Wis sak ikhlasmu karo dongakne aku apa sak ikhlasmu. Sehat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Nikah meneh. Ora. Oh, mboten. Dongamu salah. Sing 100 Bali. Aku yo dongakno Le, aku durung ketemu jatuh kramaku Le. Dongakno. Sakate meh 50 tahun Dongakno lho. siji sing apik nggo Mbah Mimin. Aku rung tau kamu Semoga kembali ke jalan yang benar. aja engko kancaku gelungan sapa. Matur nuwun Mas Rangga. Nggih. Makasih ya Le, Rangga. Lah iki panyuwune Pak Sri ya Pak Kris diaturke sik. Ha ya Pak Tris ngersake bajing loncat. Lah Pak Trisanto. Nggih. Ya, kaya ngapa? Waduh. Ya. Ingkang nembang sinten? Nembang Mbak Putri lengkah mawon wong Sinden Wibawa. Oh, nggih. Sinden Kawibawan lengkah mergane eneng cah pencalikan pencilaan ning kene kaya. Ah iya. Mas. Bu Mimin derek joget. Ya aku ngancani lho, aku ngancani ora negak kene prayogane kowe luwih dhisik no. Nggih luwih prayogine gentosan. Jenenge bajing loncat iki tetep komplit to, Nduk. Ana Mimin ana Apri. Iya. Nah, ngono. Iki bintang tamune ya ning gareng. Nggih. Kok ngieli men. Nggih. Kaya Malik Ali. Kok makake kancane lho. Ya mangga diaturke dadas ya.
Sik. Posisimu ki apik. Kowe iki malah kaya wong kentekan banyu. Ayo ndang eleh kentekan banyu. Iya. Ngono lho. Ndang kemen, udah rada maju. Aja ibu malah ketedun meneh kaya dhisik malah. Nah, ngono. Kuwi nyiksa raga nek kuwi. Wah. Walah, nek kaya patung Semar. Iki ngene, tak ngene. Ngene. Nah, ngene. Nah. Pun kaya rumah makan Semar patung selamat datang nih kok. Iki ya kaya gendok-gendok. Ya. Bajing loncat ke istana hiya. Abdi lepat narosan tetiang kelas bajing loncat Yo. Oh yeah, yo. Woo. Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Abdi lepat, narosan di langgana. Oh yeah. Bajing loncat ke astana. Bajing loncat ke astana. Abdi lepat, narosan di langgana. Kuda saka, sarina berluas pisan. Dewaton, anu kesel ngatos-atos. Api, tayo mo ka lang sa sini. Bajing loncat.
matur sembah nuwun panyuwunan saking Pak Haji terus wis diaturke. Perkara lakon sing rung diaturke mengko ning manci gara-gara nutuke lakon sik, Nduk. Ayo tak derekke, Mak.